Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul bi lisani yafqahu qawli. Sagunging para pamirsa ingkang tansah sedaya tuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun sedaya mugi-mugi kinanjar seger waras jasmaniah rohaniahipun lan dohil lan batinipun lan mugi sedayanipun dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun lan mugi sedaya kang mirsani channel Solawe dipun tambahi rezeki yang kathah mlimpah ruah rodhanipun Gusti Allah, amin ya rabbal alamin. Nggih niki channel Solawe Mbah Suntara badhe nerangken nggih menika perkutut berkaturanggan Pandhawa Mijil ingkang angsalipun saking ringin sendang ringin menika, saking sendang ringin. Ringin ingkang mistis ingkang angker dan iki balik keterangan sedikit. Dan iki namine katuranggan Pandhawa Mijil nggih lur jelasaken. Niki ekore niki enten petake niki katun ngitung ya niki sekawan setunggal kalih 3 sekawan 6 7 8 9 10 11 12 13 14 nah ini 15. Jadi niki anggere niki sekawan niki mesti gangsal. Mesti niki gangsal. Nah, ini gangsal. Iki petake gangsal bisa niki. Dan niki 6 niki sekawan niki nglambangaken sedulur papat 5 badan 6 pancer. Dadi wasane katuranggan niku tiyang jengat mastani katur niku ngendikan anggan niku anggon tawi rasukan. Dadi tiyang Jawa niku katuranggan niku katur anggon ki nganggon. Lah turangga niku tumpakan. Culika niku Bisaka, Wisma niku griya, garwa niku bojo. Tiyang ramet perut berkaturanggan kedah ingkang sampun jakep pakemipun. Lah iki diwastani katuranggan Pandhawa Mijil. Pandhawa niku teng pewayangan diwastani Pandhawa niku 5, Mijil niku medal. Jadi medali niku kasatriya nggih menika sing diwastani Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Niku putranipun Pandunata saking kerajaan Hastinapura. Lah iki wujude Pandhawa Mijil katuranggane lho. Lah tiyang nek ramut perkutut berkaturanggan ngeten iki Pandhawa Mijil lho nggih. Wa insyaallah niku sedaya niat tujuane saged kasembadan, saged kasampurnan sanak bojone saketurunane cita-citane saged kasembadan. Iki kedah sing pokoke niki sing asli nggih. Petake samping sekawan, sing niki gangsal. Nah, niki gangsal. Sing niki sekawan niki namanya Pandhawa Mijil mboten ten malih. Jadi yang rambut perkutut baturanggan niku cara tiyang niku mijil medal kasatriya gangsal niku wau karepe ingkang kuwasa niku kinata bab nyempurnake masalah tatanan teng alam donya. Dados supados donya niku tentrem sumah ripah jinawe sedaya sak keturunanipun. Lah niki paruwe niki nggih biji gabah lho, isae.
Nah, niki paningale nggih Wisnu Murti samawon. Iki Wisnu Murti. Lah sukune niki ten abrite semu pethak. Kusuma Wicitra lho. Kusuma Wicitra lah kukune niki pethak danten, putih danten lho nggih kedah syaratè. Niki Sri Mangempel. Kusuma Wicitra Sri Mangempel. Iki kula pendet malih ing Paruwe. Paruwe niki beras kutah lho. Jadi cara tiyang niku rezekine niku kaluwih-luwih nek nyambut damel lalae mboten kirang sing didhahar luwih-luwih saged cekap angin ramut anak bojo lan keluarganipun. Lah paningale Wisnu Murti niku gampang diremeni tiyang, teng pundi manggene, sesrawung kalih kanca, panggih teng pundi mawon gampang diremeni. Usaha napa kemawon gampang diremeni. Lah hitungane wau tiba ratu. Jenenge ratu niku kedah duwe ageman pitu. Pituduh, pitulung, pituwah. Pinunggul, pinuju, panguripan. Dadi kedah jelas. Lah niki sukune wau Kusuma Wicitra. Kusuma Wicitra niku gampang diremeni tiyang. Sami mawon disipate kan sampurnane ini gampang diwelas asih sedayanipun tiyang cilik gedhe anom tuwa. Kekancan duka usaha napa ingkang diaturaken gampang diremeni. Lah Sri Mangempel rezeki niku mboten kathah tapi kok siwaru kae lho kok nyambut gawe sajake wis mok ngono ae kok ya cukup-cukup dimangan kok ya luwih-luwih rezekine. Karena apa? Rambut perkutut berkaturanggan Sri Mangempel. Cirine ngene iki lho. Kukune kedah putih danten. Petak danten kukune. Nah, kukune kedah putih danten. Lah iki yen badhe berburu perkutut berkaturanggan loro teng pundi manggenipun padosa pan ingkang angker utawi kang wingit. Insyaallah asa perkutut berkaturanggan. Dan iki yang saleh mawon king Sendang Ringin. Sendang Ringin niku setiap bulan niku wonten tumbale enten napa niku terus tiyang niku gampang jarake saking lokasi Radosan Ageng niku gampang madang korban. Won nggih kecelakaan terus sedo napa kemawon. Dan niku sendange saking gawate lho. Dan iki tim Slolawe berburu teng mriko akhire asal sing berkaturanggan ngeten iki Pendhawa Mijil. Ya anggene kula matur kula kapi semanten lur apabila wonten atur katane kula kirang sawe anggene pun medharaken berkaturanggan yen ngapun sak kathah-kathahipun wabillahi taufik wal hidayah waridha wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.